sekali lagi. Alhamdulillah wa syukurillah. Wala haula wala quwata illa billah. Leren sik ya Kang Gareng, Dik Bagong. Ya, Tru. Ya, Mas. Gliak-gliak waton kecandak, alon-alon waton kelakon. Sareh waton pikoleh. Masih dalam rangkaian ya kuwi mengeti kamardikan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ya kuwi sing wis ngancik yuswa 77 taun. Ngono terus nggih. Saora-orane awake dhewe bisa niru nulat marang jasane Kang Sarto semangate para pahlawan Kusumanagara biyen ya Mas. Heeh. Mas, iya. Ibarate dek biyen jaman semono ki pahlawan ki berjuang ora mung toh bondo nanging uga toh nyawa, ya ta? Pusakane senjatane ki mung pring dilincipi, nanging kenang apa kok bisa menang iso merebut kemerdekaan. Kuwi merga gamane mung gaman persatuan dan kesatuan. Merga tumraping wong Nuswantara kuwi, ya ta? Ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung persatuan utawa persatuan dan kesatuan utawa gaman manunggalan. Ngono. Heeh. Umpamane ana ing 4 pilar kae sing sinebut Bhinneka Tunggal Ika, betul Mas Gareng. Berbeda-beda namun tetap satu jua. Ngono. Heeh. Merga Nuswantara ki akeh. Agamane yo 6 sing resmi ya ta? Kuwi urung sing kapercayan. Heeh. Ha iya. Sukune yo maneka warna, budayane maneka warna. Lah awake dhewe iki pinitah ana ing alam donya, ana ing bumi Indonesia. Urip gedhe ya kok nyambut gawe kuwi mangan parine wong Nuswantara. Mula awake dhewe kudu tansah samat sinamadan daya dinayan, bedaning suku, bedaning agama, bedaning budaya. Kuwi aja dienggo congkrah-cecongkrahan. Oh ngono, Tru. Nggih. Wah, hebat luar biasa. Uga ora lali ngucapake panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Tumrap pihak-pihak yang berkompeten sing wis mercayake pagelaran bengi iki marang awake dhewe sak kanca. Nggih. Heeh. Khususe dhateng pepundhen kula Om Indra, Pak Indra ingkang selaku mimpin nyepeng bawat desa ingkang mapan wonten ing sambi mriki. Heeh. Ha iya. Gua bucarik sing ndek mben uga wah bareng-bareng kelawan Pak Lurah. Rawuh ana ing gubuke awake dhewe luar biasa. Nggih. Matur nuwun mugi-mugi paseduluran menika dados sarana rumaketing silaturahmi ing antaraning Astabrata Group saka Nganjuk kelawan para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Sambi. Amin. Heeh. Iki ngunekke apa sih, Truk? 4 pilar. Ya. Bukane saka Bonang.
Mas Hirman yang sudah diwisuda S2. Wah. Selamat. Aja. S2 fisika ana ing Universitas 11 Maret. Wah. Oh, fisika lho. 11 Maret UNS Solo. Ayo Mas Hirman. Buka Bonang 4 Pilar anggitan karya besar Ki Haji Mantep Sudarsono saking Karanganyar. Yuk 4 Pilar. Monggo. Sekali lagi. Matur nuwun, Guru Pak. Alhamdulillah. Wis katur 4 pilar. PBNU apa kuwi? P niki Pancasila, B niki Bhinneka Tunggal Ika, N NKRI harga marti, UNE Undang-Undang Dasar 1945. Katur dumateng para miyarsa sing isih kepareng nunggani awake dhewe sak kanca terus isih lumayan akeh. Dasare ya wong nonton wayang ki majemuk kok Mas Gareng. Dasare saben wonge ora padha. Enek wong sing nonton sabetane, ana sing nonton sanggit ceritane, ana sing gur ngematke lagu-lagune, ana sing budal komah gur golek keramaian ning bakul. Ngono. Dadi siji-siji watone awake dhewe selaku abdi seni, selaku dadi seniman dalang sak bisa-bisa ngratani. Oh ngono. Tak bisa-bisa kabeh dipinangkani, godhong tela wae bisa gawe lega. Kenapa menungsa sesamaning manungsa kok ora bisa gawe lega? Ngono, Truk. Wah, luar biasa. Sowan ning kene lagi sepisan iki, Dasare nek pecinta wayang ki ben kutha ki wis beda kok kulture selerane wayangan wis beda, kultur masyarakate wis beda. Oh ngono. Penonton wayang Nganjuk karo Kediri ki wis beda. Oh ngono. Kediri karo Tulungagung ya beda. Karo Surabaya beda. Karo ning Solo ki ya beda. Oh ngono, dadi beda-beda.
Lah apik uga yen awake dhewe dadi selaku abdi seni bisa memahami selirane warga masyarakat kang ana ing kono iki kepiye. Oh ngono. Ana tetembungan tak kenal maka tak sayang. Maksude, iki lak nembe sepisan iki awake dhewe sowan mangayu ana ing dulur-dulur sambi dikenalke sindene. Nah, urung perkenalan. Ayo. Sasare yen nembe pisan iki, heeh. Ditepungke Mas e. Heeh. Wiwit saka sanding dalang. Heeh. Wilujeng enjing, Dik. Inggih, wilujeng enjing. Nah. Ayo nderek tepang Gladiwano, siapa namanya ben para miyarsa ki padha mudeng. Nggih, dipuntepangaken nami kula Dwi Batrisya Cahayaning Rum. Wah, Dwi Batrisya Cahayaning Rum. Nggih. Angel men. Nama panggilannya? Batris. Weh. Oh, iraning rume apa duwine ngono to? Mboten. Oh, Beatrice iki. Batrise nggih. Cok wong Jawa ki ongel ngomong sing Beatrice. Sak menika sekolah kelas pinten? Inggih, sekolah kelas 3. 3 SMA. Berarti lulusnya isih suwe? Pirang tahun? Setahun? 8 bulanan. 8 bulanan. Ndak sampai. Ya, kelas SMA kelas 3 nggih. Nggih. Wah, iki sing ditemeni sekolahe ya. Aja nganti keter mengko gek mbacotke ana ing tataran sing luwih dhuwur. Nggih ta? Luar biasa Dik Beatrice. Ngelerek mriko. Ayo diperkenalkan namanya. Nggih, sugeng enjing Mas Dalang. Wilujeng enjing Dik Sinden. Tepangaken nami kula Sinta Widya Palupi. Sinta Widya Palupi, nama panggilannya Dik? Sinta. Dik Sinta. Nggih. Sak menika kuliah dateng pundi semester pinten? Kuliah. Lah, kuliah semester Setunggal maba. wow, mahasiswa baru. Nggih. Ana ing UNESA ya, Dik ya. Nggih, Mas. Mahasiswa dadi mahasiswi kuwi adoh saka wong tuwa. Aduh. Dadi dijaga pergaulane. Nek ora njaluk saran-saran karo Mas Hirman kae. Sing merantau-merantau ado tekan wong tuwa ki mesti njaluk saran karo sing bonang kae. Nah. Apa kok kae Surabaya kok. Iya. Ning nggone kowe engko mesti dikeki piye ben pergaulane. Oh, tenan Iya. Dijeluntrungne, Mas. UNESA. Sukses selalu nggih Dik Sinta. Amin. Amin. Wah, mahasiswi. Jurusan apa, Truk? Bahasa Jawa. Wah, luar biasa. Ya. Ngelerek mriko. Wah, iki. Wilujeng enjing, Mbak. Inggih, wilujeng enjing Mas Dalang. Wah. Ayo, diperkenalkan nama lengkapnya siapa? Inggih, nderek pitepangan. Nami kula Anistia Ayu Enggarsari. Anistia Ayu Enggarsari. Nama panggilannya? Saged dipun timbali Enggar. Sami kalian Bu sinten mau Bapak? Bu Care, nggih. Mbak Enggar. Sak menika masih kuliah, udah lulus atau yang lain? Sampun nyambut. Alhamdulillah. Ngene iki wis. Ngene iki aku niki wis sampun nyambut dados guru nggih. Inggih, leres. Aduh. Mata pelajaran apa yang diajarkan?
Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. SD, SMP napa SMA to, Mbak? SMP, Mas. Oh, SMP. Murid ngene iki dadi guru iki ekstra kesabarane kudu luwih-luwih. Nggih. Mergo ngadepi murid sing nakal-nakal. Sing banyol-banyol biasane Sing teh. banyol-banyol, mangsaku guru bahasa Jawa. Wah, hebat. Iki ditumanjake. Iki nggih lulusan Universitas Negeri Surabaya bahasa Jawa. Lulusnya tahun niki to, Mbak? Inggih. 2022 nggih. Inggih. Bulan napa nika? Bulan April. April. Nah, ngono kuwi dibuat Mbak, pengeling-eling April 2022 dibunderi. Iki lulus kuliah. Nek iso iki wong urip ki duwe target. Aku nek wis lulus iki setahun kas kudu ngene, 2 tahun kas kudu ngene. Oh, ngoten. Nek bisa tapi Nggih. mboten napa-napa. Sukses selalu, sehat selalu Mbak Enggar. Matur nuwun. Lah menika ingkang pungkasan menika. Menika senioring para pesinden wonten ing Laladan Kadipaten Nganjuk. Menika wong sepuh tegese asepe ampuh. Mangestoni marang sing muda-muda taruna. Aduh. Wilujeng enjing, Bu. Injih wilujeng enjing Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Enjing Bu. Sinten tamine sinten? Napa wong-wong pun wonten sing ngertos nggih paling. Sampun. Weh. Niki pun jajan jenengan mriki berarti. Injih. Sinten Bu? Bu? Dalam. Namine nggih. Kula Bu Parsinem. Alhamdulillah Bu Parsinem. Nggih. Par menika paring. Oh nggih no. Napa niku pripun Bu kula supe ya? Niku asma kinarya Japa Oh kok. nggih. Par. Par niku paring. Si niku siji. 6 niku nembah. Nembah Gusti sing Maha Siji. Nembah Gusti ingkang Maha Peparing. Amin. Sae ta? Sae Buke. Luar biasa. Dadi ngono kuwi. Ana persuku kata iki asma kinarya Japa. Victor. Pikiran kotor. Ya nembang. Anu. Iki sapa ki wiraswarane tanjake. Wong ndak ngantuk wis bukake buku wae aja. Niku Pak Purnomo, Facebooke Purnomo. Dobel kok. Wilujeng enjing Pak Pur. Nggih, wilujeng dalu Mas. Nyuwun berkahe nggih. Wis monggo kersa napa pelok kenging slindro kenging pelok barang kenging saged. Nggih niki nyuwun pelok 6 niki wau wonten orek-orekane. Ya iki. Orek-orekane jenengan sore mau jajal tak. Terus jare ya ora karangan kuwi orek-orekan jenengan. Wong nek merendah untuk meroket iki ngono kuwi. Mboten wong nyatane kula kapatah niki Pak mengki cobi diunekno lha nggih. Iya. Aku ya sendika dawuh ae. Nggih. Jare Pelok 6. Nggih, kanggo pengeling-eling cah nom-nom niku lho lha nggih aku ya. Oh niki temane tembang bawa niki tentang napa temane? Perang nalika semana sampai merdeka. Wow, nggih. Masih. Berarti cocok karo acarane. Nggih. Dandang gula. Nggih. Oke. Monggo Pak Pur. Caritane nalika ing ngune lanang wadon keh kang dadi korban dadi korban perang gedhe
kepengin luar ing aran merdeka sayekti sangsara kang sinandang bebahasan lebur aluluh manunggal cipta lan karsa temah ilang ing panandang sayekti Indonesia merenungi pengorbanan dan perjuanganing para pahlawan. Mula nek angger malam 17-an ngono kae kaya wingi-winginane kae mesti ditirakati ben desa setiap dusun, setiap desa iki mesti ana lek-lekan tirakatan malam 17-an. Iki nggo mengenang. Ngono ah. Wah luar biasa. Hebat Pak Pur. ayasane dheke ngono. Mboten. Wingi mboten tumuteng pundi ora. Alah nggih ngetutno para ibu-ibu niku Mas. Ibu-ibu PKK. Nggih perangkat Desa Sukoharjo Wakung. Nah, rampungipun menika sampun 5:30 lajeng kula napa ngebil bagian humas. Waduh Pak, ndak mengke berangkate jam kalih niku pripun? Wonten acara karawitan kalian ibu-ibu PKK. Nggih. Bar Mas aku ya Pak Pur niku wis nyuwun sewu pun pengkerawit senior teng Nganjuk kok ya isih kober-kobere napa niku kalih ibu-ibu PKK. Ah nggih udon-udon Mas. Tek nggih aktif lho. Senin PKK, Rebo PKK, Jumat PKK. Mas aku kok pekekak, pekekek. Kok isine kok pekekak tok lho. Niki ditibane napa Pak Pur? Pun monggo kersa dumateng kadang-kadang Wiraswarawati. Mbak Enggar. Nggih. Sampeyan jumeneng, Mbak. Ya. Nggih. Jumeneng. Sing pelok 6, monggo bebas. Nah. Monggo kersa sing pelok 6. Nggih, Napa? siap. Setia tuh nggih. Oke. Setia tuhu. Gandeng pun dibawani langsung bukane celuk. Nggih. Setia tuhu. Mangga, setia tuhu Mbak Enggar. Yo. Mangga. BC. BC buka celuk. Nggih, nggih. Aku kan setia satu nganti saiki bebasane petang kepak kabar sumunan.
Yuk.